Lho rek, tarun yo. Rumah modern, ukurannya 6 kali 10, harganya 490 juta. Nomor iku main. Ready, kari, pindahan. Nah, salah sing telepon nang mail. Nah, sebelah kiri gini iki, ono pagar taneme. Ono keramik yo, tengah ono roster sing pasti ono lampune. Kiwa tengen. Moncot ning Sondogoro yo. Ambil ono motif kayak kembang ini. Nah, nang kene iki soalnya free pagar, settingan kayak ngene iki lho. Wapi ya model ya. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Sebelah kanan kene iki ngene arah karpote. Wis full keramikan, mobil opo sing mlebu wis pengen bak dhewe. Sing pasti pesawat helikopter guys mlebu ya. Bentuk fasad depan omahe lho, papi. Ono tali aire, ambil lampune moncot ning Sondogoro. Ah, saiki langsung belok sebelah kiri gini. Sing pasti krane ready kena geng motor utawa mobil yo. Ah, iki ready pangon sanasan, tapi sing positif aja negatif golek gap yo. Dukure terus selingan ambil lampune cemret lah. Saiki langsung lanjut mlebu mren. Nah, Bob, sing masih kusen rek, almino raya batak das. Lawange